jiran pengen ngajar ini. Miring kene kabeh bagi kowe bagi muatan. Terus
Astagfirullahaladzim. Sambungan leader lah. Iya. Nang jeruk nang kene ora ana. Kancane nang ndi? Kayane nang jeruk kene lho, nang jeruk momoan. Awas aja nanti kena bodi. Ini Mas ya? Enggak. Nek bisa cangkeme digantung sisan. Unggahna cangkeme digantung ben mangap. Ora ana Mas gancune Mas. Oh. Se? Hah? Hah? Gancune ora ana. Sisan piye? Lho, nang mobil ana ora? Ora kedurak gancu aku. Ndra kuwi tekukane dirapetna sithik bisa ora Ndra? Iya. Dirapetna sithik ditek nang kayu nang kayu. Ora kembuk enggak, Pak? Tekukan kae. Tekukan kuwi nang kene piye? Oke. Pak tolong. Kurang. Iwake kon mangap disit. Iya jadi gantung. Aja tolong. Thank you.
Awal sedikit.